50 ayat-ayat ramalan Jayabaya. Bumi saya suwe, saya mengkeret. Jaran doyan mangan sambel. Wong wadon kaya wong lanang. Akeh janji ora ditetepi. Akeh wong langgar sumpahe dhewe. Menungsa padha seneng nyalah. Orang ngendhake hukum Gusti. Barang jahat diangkat-angkat. Barang suci dibenci. Akeh manungsa ngoyak bondo. Para manungsa lali kamanungsan. Para manungsa lali kabecikan. Lali sana, lali kadang. Akeh bopo lali anak. Akeh anak wani kelawan marang biung. Akeh anak nantang marang bopo. Sedulur podo cidro. Kaluarga podo curigo. Konco tadi mungso. Akeh manungso lali aslini. Hukuman ratu ora adil. Akeh pangkat sing jahat lan ganjil. Akeh kelakuan sing ala. Wong apik-apik padha kapencil. Akeh wong nyambut gawe apik krasa isin. Luwe utama ngapusi. Wegah nyambut gawe. Kepengin urip mulya. Ngumbar hawa nafsu angkara murka, nggedhek kake durhaka. Wong bener tenger-tenger. Wong salah bunga. Wong apik ditampik-tampik. Wong jahat munggah pangkat. Wong agung kasinggung. Wong ala dipuja-puja. Wong lanang ilang kaprawirane. Akeh wong lanang ora duwe bojo. Akeh wong wadon ora setya karo bojone. Akeh biyung padha ngedol anake. Akeh wong wadon padha ngedol awake. Akeh wong ijol bebojoan. Wong wadon nunggang jaran. Wong lanang linggih plangki. Guys, jangan di skip video ini guys. Lanjutin nontonnya sampai habis guys. Biar kalian bener-bener tahu guys tentang ramalan Jayabaya guys. Harus ditonton sampai habis. Dan jangan lupa buat kalian untuk selalu subscribe dan like video ini guys. Besok nek wis ono kreta mlaku tanpa jaran, tanah Jawa kalungan wesi, perahu mlaku ing awang-awang, kali ilang kedungi, pasar ilang kumandangi, iku tondo yen jaman Jayabaya wis cedhak. Jinejer wolak-wali ing jaman. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk tekan subscribe dan like serta nyalakan notifikasi loncengnya supaya kalian mendapatkan video terbaru dari channel ini.